Ya rumahnya Mbak Eni. Mbak Eni kita melatin kan, kok tak boleh aneh. Tak wong melatin di koreng arep pas ngono Mbak Eni. Di template. Niki Maron. kerajaan. Maron mau kerajaan. Kerajaan. Bersama Bapak Ilahi yang berapa tahun tidak ketemu. Bapak Melayu ini neng bode. Ini ngalor aku melok Mas Yudi ini lho. Mas Yudi. Jenny. Oh Jenny. Sini. Dek ben kan teng seberbeda gitu jenengan. Sampai nang kono. Nggih. Kula Mbak Sandy Sisi. Pokoknya rono kabeh dek ben. Di sisi mbak aku. Nggih, Mbak Sandy kali itu kan sinten? Paling karo ada. Kula kalih Mas Ri. Kono ki yang sini ada. Nggih. Oh, riasnya sangko. Nah, iki lho sok. Seterong dino ning bodong terus kok. Nggih. Iki ning Korjo kono karo. Perjo Tulung. Oh, Sukorejo syarat perapatan. Perapatan pas lho. Oh iya, leratan nih. Guys, aku mau ke belakang dulu. Ke belet. Kayaknya nunggu ke belet. Orangnya guys, yang tak cari-cari tak kira kising mantu. Karena Doakan tahun depan ya. Amin. Tahun ini apa-apa deh. orang ada tanda-tanda. Sepeda mantu uang. Kopi mantu. Kopi sedikit nih ya. Kopi mawon. Apa yang kamu lihat? Ya penjual es ya. Tuh, pakai. Aku nih teras. Aku gak tahu Malaysia. Aku inget-inget. Baik kalau gile. Dia sedang ngawal dia kopi ini kalau sama. Istinaku. Saya tak jaga. Ini kok kopinya Mas Di? Mas Gigi, monggo.
Yes, kita mau kira. Ini jauh, bro. Kita mau lari ke sana. Waduh. Di sini banyak cowok-cowok. Tinggal pilih. Dagang bertamu tekan jajur ekpake pas kate ndak ngaten asal ucap busono kanare diran cantut busono kasatria. Iya pakai ini kono segah. Sawah turun ke kali dari mana no datangnya cinta dari mata turun ke hati Mbak Yu singkat kalangan berkebladeka malam itu hari penjenengan apa lodang nawi lodang Mbak Yu Ari Pak Wiji arep salah. Lagi saking para tamu tanggapi sasmito lekasing sedya kadherekaken manjing ing Panti Busana Arsa Runcak Busana Kanarendran Sabtun Busana Kasatriyan. Kadherekaken Sang Suba Manggala ya Manggala Suba. Mbak Ari Reza Saponya pati bangsa kaya pati marang Raden Wirangaya kawas prasaja ananda Branti kadherekaken para bayang karine Sakara dalah ibu pangadi busana ing kono Sang Suba Manggala kanthi tinapa kenya lumaku anut pinaman ing genti
Ayangku ya. Oke kakak kelas. Ya kasih makan. Jangan dari hati nggak itu. Iya kan? Dari hati. Rumah dagangan ki oleh didemen. Nek men bojone wong ora oleh didemen. Ya kan debek ya. Iki ya. Dandan kowe ora teko terah iki mau terah kurang gizi iki Rik Rik ya bener Rik pinter atas sana Rik sayang sih no sayang sih nah peluk yang erat Pak Wiji digendong iya kayak boneka anu kalau lah yo sing itu ndi lanang ndi ya aduh aduh pagi iki kan ajine blas aku mel amal hari wis Allahumma sholli Allahumma monggo Bang Ayu gini mikmu di to Mas mikmu cekelen ta mikmu woi ngombe sik banyu aki pada senengane banyu aki sing nyam
Ger, mikir dicekal. Oh, dalam ben leren sih. Jalan itu. Lah kowe dalang kok ini bayaran berapa? Ini, nah, kene maju kene lho. Tak sayang, tenang aja nih kan. Kabeh nak tak itu nak kabeh. Ndi to? Aku jadi patasman. Kalau tak mantuk nggih. Loh, Robar mulai. Rene. Kowe iki wayahmu karo aku ya. Rene lho ya. Aku duwe inceran wong ganteng timbak ya. Sing aku nggih. Iya. Wong kabeh wis ditagih Gusti Allah. Sing ngono. Sudah mendapatkan jodoh yang terindah dan terbaik ya Mas. Nek awake wong loro ki yo ketoke jodoh selawase ya Mas ya. Muga-muga pengayu ya. Iso Pak Dewi Ji, bring sedelet nggih. Iki kasun berkahipun foto keluarga besar saking Banyuwangi. Monggo, saderengipun. Kok lak kurek ning ndi tapi kok bocah iki kok yo sepisan maneh konco baru aku kateng warga agung Bapak Tasman sing saking Banyuwangi. Monggo kasun berkahipun foto keluarga. Wis. Nek nalik enten tiang Banyuwangi. ana wong Banyuwangi iku kudu dipepekno nek nganti gawe. Biasane Banyuwangi ki Gak ngono Mas, aku juga pangestu ya muga-muga Banyuwangi karo Medion bisa raket krumeket. Alhamdulillah, amin. Sing penting happy ya wong ayu garwanipun kakang ya. Kang Mas ingon-ingonane adik. Iya, dalangi tak motor langsung. Rene apa? Totalitas iki. Dalang itu nyapa. Ngono kok yo satu kok nek kudu purek. Lah yo kok kudu ngale maju rene. Aku kok gak najine to. Hah? Aku tebedelan aku dadi polisi. Kowe nek kene iki apa? Nek kene iki dapo apa? Aku terus cacahku Mas cacah. MC ta? Sapa ngarane sapa? Lha apa? Peniti dia mau yang peniti sapa terjadi iki kok. Apa enak alatku nek penitine barang kok yo. Rene sik. Kowe pirang tahun tak ketemu aku ya ya. Sak joke aku mbok pegat ke lho ya. Iya. Pirang tahun ya? Kowe sik botak ta ya? Oh iya. Tiba bojoku sik botak Pak Men. Kan ngono penting tak penting awake dhewe waras wong mama. Alhamdulillah. Dadi mungkin bisa langgeng tak kakek lan nyanyi-nyanyi. Amin. Monggo keluarga Banyuwangi foto. Ya, oh yo jumpan pun sik ngene sik. Heeh. Langsung joget Mas. Gimana? Oh iya. Selamat ya, Kong. Mata iki dadi mikir wong kok dipakai. Lah kuwi matamu nek gini kok iso. Kita lihat kamu yo pen le. Saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ojo ngetek kene rondo kok iso rene. Aku jadi MC misalnya udah najile belas. Padahal tamu iki budal iso mulai sore budal iso padahal tamu iki. Iki kudu embek-embek kaya pitik apa pisan. Lha iki mantanku lho yang marah. Ya mantan yo mantan tapi sapa tamu dadek aku ya malah. Ya. Apa nek wis dikai sayang iki jane wis menang lho bocah sitok iki. Ya, jan. Madhep rene. Iya. Manuk ta gelem ra gelem dipaksa kok arep manuk kae. Jenengan iki yo ngono yo kowe iki. Gelem ora manuk dilebut ta wae. Sik, dedek iki ning ngarep, madhep ning ngarep ngene lho meneng ayo aja nakal. Dijak tanggapan kok kok yo nakal. Buka ki kok kayu to, Mama. Ini keluarga dari mana, Bapak Ibu? Gak krungu to kowe mengke. Lah kok gitu? Jatirejo. Oh, kok Banyuwangi ngono? Banyuwangi sing tamune Pak Tasman. Oh iya. Banyuwangi ngaceng ngaceng. Kono wis foto ki lho sing. Oh, iki ya. Ini Banyuwangi semua ya, Mas ya. Alhamdulillah selamat datang. Dari jauh ya? Kan jauh sekali. Ya Banyuwangi tidak. Itu kulon ngono, Mas. Ada jiban kulon. Kulon berbening ya. Joget sih ayo. Wes kita.
Idokno le. Utahno le. Mas Manggolo, maju ke depan saya. Ayo Manggolo do Mas. Manggolo do Mas. Lokasi depan buat foto. Ayo. Halo. Keluarnya samping. Tekan samping. Yang beli ora teka. Jadi minta lagu apa saya? Iya. Pokoknya kena. Dikasih yang terbaru sayangku ya, Navita. Iya Navita ini. Hah? Kartika Lestari. Apa ini? Wijianti. Pimpinan Pendekar Gunung Gamsir. Lah, ngono kok jenenge Wijianti lho kok iso. Dikasih keong racun. Keong racun. Ayo. Kartika, delok ida, mek wiji jajan. Ayo Dede. Ada apa-apa. Ayo golek anu ya, akeh ikrane. Ayo. Bareng-bareng. Cowoknya depan. Banyuwangi mulai bergoyang sayang. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei! Takut sedih tanpa basa-basi kau. Ayo kabur. Hei, ku tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak. Ayo. Pimpinan Manggolo. Ora tak isi kok yo. Ayo melakukan Manggolo kono. Isi barang koyo. Ikut yo mau nek putune, Mas. Yo. Ayo yang belum foto dipersilakan foto ya, keluarga dari Jatirejo. Juga keluarga dari Purwoharyo. Oh enak loh. Madep rono kabeh yo. Matanya lihat Kepingin sayang. pikiranmu corong, mentang-mentang kokai, aku kau hadap cakai. Dasar cowboy kucai, ngajak check in dan santai. Syuting di sana. Sorry, jangan remehkan aku. Sorry, ku bukan cewek murahan. Lagi. Terus teh. Kasetin teh. Iya Ri, aku yo lagi tumon iki mau lho. Lek wiji kok duwe isin yo lagi tumon iki mau. Sampeyan ngerti apa ora, Mas? Iya. Mergo isine apa? Apa? Nyedaki iki lho arepe. Jane iki yo ngono kuwi to ya. Ayo. Senengane wiji ki yo ngono wi. Ibu-ibu STW. Ki bojone wiji gak melu ya kira-kira. Ora pirane iki? Ora, aduh kok ya, Mas. Mas Manten, niku tanggine jenengan ta? Nggih. Ayo iki paranono. Iko bocah iki kok mutung iko. Wengko nek gak gelem Iku maju, tak guling ning kene Pak iles-iles. Garap. Nek mlayu koyo anu ya, Mas. Koyo manuk apa curut gemekel Dapeku. Ayo, sering di kono mau. Di. Jar bocah cici kan. Sali bareng Ora keton meh kan kono. Wis ben kok aku mulai dhewe kok. Sik, iki manggolone mau request dari orang belakang, dari ibu-ibu belakang, suruh ngereok dulu baru pulang. Ayo reok dulu, nanti dhisik. Mas, mundur sik. Sing pundi niki sing badhe ngreok niki? Semua dari kelompok niki Iya. ben digawa Mbak Domas kok ya. Ya. Bareng loro, Mas. Ayo. Pulang Ayo kabeh. persiapan. Ada pulang kabeh. Pulang pojokan buri. Ya. De. Mundur nek. Ya.
jungkire ping pira, Mas? Jungkire pok pindo-pindo. Pindo-pindo. Maju pindo mundur pindo. Berarti 5.000 ping papat. 5.000 ping papat. 20.000. Lumayan. Heeh. Piye le? Wis oleh sangu bareng. Dereng. Kok genahe kok. Balik meneh. Iki ya lumayan. Mengko kok kena nggo sangu sesuk ijone BG ya Mas. Ijone BG. Pas dino minggu prei jare. Ayo. Pamit sik. Ayo, matur sing becik kondo sing apik. Lugu sing apik jejer ngarep karo buri. Yo, ayo. Nah, lenggah sing apik. Ayo lekas ngapi. Nah. Nah, ngono Bu, matur. kula wau pun asal 20.000. Niki cash napa transfer ngono genahe nang. Oh, Bu TF, Mas. Oh, nyawer oke. Nyawer langsung. Nyawer. Munggah rene lho. Sik hop ngreok keneh Iya, oleh 100.000. Ngreok. 100.000. Ngreok. Ayo boleh tambah. Sik. Boleh tambah, ayo. Ping pira? Bisa tok. Bisa tok 100.000 lho, Mas. 100.000, ayo. Iya. Wiji ra pengen. Wiji 100.000 di. 100.000, ayo. Tenang. Yakin. 100.000. Pak, muter kok kono, Pak. Muter kok kono. Wah, panas. Ayo, maju. Maju. Hei. Maju rono. Ayo. Muter. Tiga Kowe kali muter. ke depan. Kowe muter. Ayo, ya. Yuk. Terus. Remuk engko. Kancane duduk karo. Iya. Ayo wis kene balik. Ya sarane makin. Balik. 100.000. Ji, 100.000 Ji. Tenang. Ayo kodak. Terima kasih Bapak Sawer. Dari mana ini? Dari mana sayang? Satunya? Iya. Oh iya. Alhamdulillah. Piye le? Bilang apa? Terima kasih. Matur suwun. Berkah barokah. Bu kok Bu sinten dari tuan rumah ya? Aku di via transfer, Mas. Nggih. Nek gak transfer kok gak enak Irish. Nek gone wiji ke jenenge Irish. Oke, naik power wes. Mpun, wes dah balik. Oke, 100.000 lumayan. Ya, duh masa yo pengen para. Boleh kembali. Betul. Jan, ayo Ci pamit Ci. Karep Pak Dewi iki piye iki? Pamit. Ora mbek aku ayo pamit. Pamit Ibu Pak. loro kok iso. Ujian Kita ki panik omah tur dikemboki iki men. Kucekan sawetara sama cekam dia Kang Mas. Nah katur dumateng mempelai berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin Allahumma Buat amin. bapak dan ibu sekeluarga semoga berkah barokah angganipun kadah damel saged turah mlawan. Amin Allahumma amin. Sinarengan Mbak Ica juga marilis ya Mas. Iya. Mengucapkan terima kasih banyak. Tak lupa Kartika Wiji Lestari Mas. Iya. Saya undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Tenggi Bapak so Ibu. Tondo yekti purnane panegiane kang mangun bebesanan kasuwun saged jumeneng wonten Miwah Putri. Purwa Madya Wacana satu kaparipurna kepareng kula pambiyawara. Kanca-kanca seni elektron miwah segenap kru griya rias. Ngaturaken matur suwun kawigatosanipun. Yo, saya dilebur dening pangapunten. Saya. Ben kapok. Tak kira pacare kok. Iya. Iya.